Isa ya kuwi sing marai saya gedhe. Apane? Joget tamu iki lho. Marai gede apane? Ngomong ngene-ngene iki mula anggere di PP kok iso 6 kilan. Apa ta? Ora ngapur lho, Mak. Tenan aku wis weruh dhewe kono lho. Tek sapa iki korden apa ya? Bareng tak kilani. Sapa sing ngilani sapa? Aku pas liwat ning omah tak kilani iso. Kayak sempat-sempat. Wah, iki nek dienggo cah cilik iso nggo jaket iki. Ha iya. Jaket dukul murah. Nggo gawe topi ya iso lho. Enggak kurang Kok nganggo. rambute tak tokke sithik wae. Ya, matur suwun, Mbak Tati. Senengane ngecek. Galake pol tenan iya. Medhe